Aduh. Dia buang lagi jatuhan yang yakin. Kene apa? Trekek orang yang kolang aja. Mundur res mundur. Mundur reset mundur. Orang mundur reset. Mari mana? Bocah. Si ngomong, "Woi, balik." Ke bocah. Anak kenang-kenangane iki video. Asli anak kenang-kenangane. Orang mau syuten. Kayaknya orang nyokot lunyu anak kedibelah kayaknya mah. Dadi kan orang nyokot. Kayak motor kan gesak mana gesak kayak gue. Iya. Mana Pak? Oh, anak dalane dak? Har. Ya, mikir dalan maning ya wae yakin. Titik maning. Ya wong parane wis. Dalan maling pun. Ora, yo ana video deh. Kalah kau ini. Diwalik kan ya kayak gini. Gini. Orang langsung dimenek kena sisa ya mekuk ya akhirnya ucul sing roda ya balik kok. Tapi ning iya ada ning ngayuri. Harus ucul kayak ucul sing anak. Ngarepe tipe. Untungnya andane melu-melu ngrewangi mana, mboten nata tibane jendeg ya gue. Awat. Ora wong garilan sartok weh arek-areka tolanan gar rumus lancar panterna wis nyokot ta wis ya. Cara wis dalane gak sodot. Ngono. Nantang mandeg dadi kan ana lemah tak kuwe akhirnya gluyur memburi. Gluyur maning. Wah, ini nang kayak kue ini mandek yang kau belet. Kayak kue petes mana? Ya belet akhirnya loh. Is, aja mana orang? Kue gusar. Tapi kini lahon kelet orang jadi ya. Urung jadi dan kelet. Ya dia kompet hampo. Dol. Ngenteni kompet mene, tarik kompet. Gue jerumen sih kon iki weruh dewek karo, tarik mengisor to. Oh. Wah. Basket kamu. Lu menang tapi mana bisa dari mana? Dari mana kalau malu orang kayak Lester. Mas, cucuna di motor Mas. Mana baru? Motornya kana. Iya, mbok hilang is. Mbok hilang, isine rawan. Iya engko ora? Metunya sing ana bae. Ya. Cok, rawan. Ngok kae anak kafe kan, kok mene ya. Gawat. Wong gak dimene tok bere kareka goyang.
Malik niki ya wadah. Aturan kan goyang kan asal sengene iki goyang-goyang. Kasih nang ono goyang meneh mandek terus seret mana parak. Untung-untung kok bisa. Lho. Seret ora grek kono ya. Dah. Wis biaran kae mau kae. Operatore. Iya. Ngono pusat ono. Santune mana berdetik. Ki kudune tarik combat abot is. Iku ora untak kali berat. Tak kali ada rantai. Asli bisa menek di. Wis enggak gari main lejret tok. Wedi jelok rong mana, jadi kan pengennya miring. Miring aturannya men polisi truk kan goyang-goyang. Kasih nang ono. Orang-orang udah bego nih, paling mending kotakan. Iya, bego. Kondisi. Aja kiri-kiri kondisi. Kayak lagi bingung lewat deh. Kok dikit, aja buru-buru. Kayak mengidul baru manjat, kayak urung idul. Coba nih. Kayak kon metu siar maju lho. Carane kohar kon metu siar. Kata ora waninan. Ya ora ya, hilang siar. Main klok-klok kayak Cep. Ini wis manjat Tris. Ya asline paminggir mburi nang wis pol. Kasih separo. Iya, ujuk trek buri wis ucul, lolos baru minge. Esi nang ngene, sing ngene kaya nguruk ya. Ya si nang ngene goyang. Jadi kan trek kan akhirnya nang ngene. Lenjore mana dan selarak kayak gue. Aku kok mau wis nang karo Malik. Malik. Enggak bisa ngono ah. Yang ngono nya brek bego lho. Itu STN ora kena kiye. Asli ya dhuwur ya ora lah. Tapi karo Malik. Ora ning Malik lucu. Malnya Malik komentar kayak iki. Bocor apa ya? Sing malah kebocor teman aku. Ora kayak ora kena. Lewat rek wedi kae, bocah kae. Padahal si areke penak sarangan depan, ke langsung jeluk. Aja mandek-mandek. Itu pantes sekarang kae. Cara iki sing dewono kowe, Mas. Ya terjamin Malik. Terjamin. Kowe ora bisa jengkang ngono jurang. Main setik terus, main itu ngondok main setik. Kekak apa itu kayak Masih belajar. cara bener iki dibonceng lainnya. Ora ngomong kan kok ngono. Kayak iki kan koyo gawe persisa. Ora ngomong. Coba gimana kok? Iya, sekal patawan. Kita orang ini juga bocah koyo iki. Kowe batere kohar ya. Kowe batere kohar sih. Ning kowe tau du batere. Kowe batere apa tanggane bose sing niki Sokasari ning kowe batere kohar. Berarti sampean pengalaman mesin si macet lan orane. Apa sih orane? Armor dulu kayak mesti apa terus lah. Tajokan kayak kowe ini selai kowe tajokan dulu. Coba apa kowe? Aduh. Ora kumpul tadi. Ora. Oh ngenteni kae bocah kanan dia ada ya. Kok. Sing ngendi kabeh? Nah wis pada mana? Ora kuat. Ana rantene. Ana rantene. Ki wong telu ora kuat sir. Kowe wis mana wis ngusek Wis ngusek kae mari diketarik piye trek. Oh, Imam iki ngomong apa? Kan jurutan dene kon lu. Aning bisa ngakali siji ki kaya ngene.
Gawe. Lalu ngeden men Jer. Tarik kombet. Gua ora lah, belum telu, orang kuat. Iya, ki asine mau metu mana bisa karena juga ndi sih. Lho kan nyatane nyodong. Ora tak kondisit, main manjat. Ora rawine. Ya. Rawine ora kiye, ora apa? Orang umatna. Kayak ngene iki, Nduk. Ya wis, mana? Kak tokone bae wis ndene sore ne. Apa pan jajat nasan? Oh iya.